Semar Mulyo, juga fans setia dari Bayern Munchen dari Jerman. Selamat menyaksikan campur sari sampai akhir tuntas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur thank you.
Terima kasih Ibu, matur suwun Bapak. Oke, kita balik ke tempat ya. Mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresno ora bisa ilang kelingan ireng manis Semar Mulya lagi.
Monggo. Lacepulane krusa-krusu keburu nafsu wekasane montang mandeg rakate akeh aku dhewe kalah kebanting. Terima kasih. Sampun Mas Gondrong. Oh, mungkin dalu Mbak season yang ketiga. Asik cok. Sik. Jadi badhe
monggo. Dedi, bos sayur mandate. Pak Dedi, aduh. Apa najeng kondur Mbak E? Mboten apa-apa. Ayo Gus. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis, rasa nang lamis. Lobet Mas. Yen mesem manis sing ngungkuli madu Mas Acan. Kaya bisa Mas Acan rontoke jantungku. Yo. Ayu Mas, budiku pancen ayu. Oe. Tambah ayu, yen seneng guyu. Bangsa alit Mas, namine kempul ngalor. Aye. Idul gawanane gendul. Kembang melati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe. Pasar turi Mas ning Surabaya aku ngerti jenengan senenging godho. Iresa aduh dek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja. Memang lidah Mas lidah Heeh. berdoa bersilat watake Wasek. Yo hae. Moga Pak Yo. dibayar tunai? Alhamdulillah. Ya, yuk Mbak Nimas. Oke. Iki pasanganmu bawa
Oke mochi. Asik. Oh, Kamu nggak bisa keluar toh? sudah. Nggak bisa keluar toh dirimu? Keluar aku neng kene malah Ya, penak. ora apa-apa, uyel-uyelan di situ. Iya. Asik. Monggo. Iki